Hur. Ayo. Bas, ayo dan luar biasa. Terus melembak dari ayo. Mangga, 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 mangga. He no. Mangga, mangga. He no aku. Mangga, mangga. Ngangeng mangga oh oper Mbak Chandra Mulya Mbak ratane iki Mbok Ara ayo coba kaya apa Ara iki lek Jawa ora ayo ora mbok kira aku kecok kira meraimu yo ye nah Mbak Chandra Pramitra nani kang mi ayo mumpung Pak Bupati sik lenggah sugeng lenggahipun Bapak Bupati ngono Mbak Chandra sugeng lenggahipun Bapak Bupati sing ganteng dhewe wis ngono kuwalah ditembuh lho lho piyayane lak nggih bagus to Pak ya nggih bagus lahir tekan batine nggih ngono kuwi